MC-ne saka Masaran engko bengi iki ya mantu. Weh, mengke dalu mantu panjenengan. Bakal ditekani dirawuhi besan. Walah, lah kok iki awan iki nekat tanggap. Aku ora ngundang-undang yoga-yoga ora ngundang sinden. Lah ngopo? Upama tak undang paling-paling yo mangan tok ora jagong. Ya ora ketang 15 yo jagong to Pak Desimen iki kok nyepelekke yoga-yoga. Mung crimen dungane wae. Nggih, mugi-mugi lancar nggih Pak De. Nah, Lah kok awan iki nekat tanggapan kamangka kok bengi arep napa besan ki apa le butuh duit tenanan to? Lah ngejob ki sik kene. Oh ngono. Iya, wong ki seniman ki nek tanggung jawab. Sportif. Nah, kaya ngono kuwi. Yo iya lah enggak. Tikaya ayune ora jaman. Alah. Ini yo karo bojoku sing nang omah yo meh padha. Mosok padha kaya ngene sing nang omah. Kandhani kok. Jenengan pitados, Pak. Ora lah. Wong kok sing nang omah kaya ngene kaya seakan-akan bagus-bagus banget ngono. Kowe ngerti aku jaman dek nom ku welok banget perkara saiki melas ki saiki. Saiki wis kaya primus. Pria muka seram. Betul. Dibetulke kanca-kanca. Rina wanita di hati wong prasaja alas bebetine tasih sarpan utto laras Aturaken wilujeng siang konjuk para tamu bapak saha ibu. Wilujeng lelenggan kanthi sekeca sinambi dangetaken mangan mirsani kadang-kadang uga laras gong pijilan. Ya
njur kelingan anak lanang yen tak opene ning saiki ana ngendi yo Mbak Intan
Muda Laras, terima luang audio dan juga AV Media. Putra liwat incanging alismu kuwasa angglandang rasaning ngatiku senadyan wis ning serius isih mampu ngladeni solahmu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduga nyrimpung ngarepin jong urip ana kutha gedhe kowe tak tukake omah saisine kowe apa wae senadyan sesideman meski tak wujudke hei Muda Laras terima luang audio AV Media ada Pak Agus Winarto ada Bunda Fitri Sutarti ada Pak Sugeng Lalung Mania Pak Wardi, Pak Wibisono, Pak Suparmi, Kang Gombel, Asoy, ya Pak Marco, luwe betik patenan timbang perpisahan jangan sia-sia tak rewangi samudra marang kula warga karawalan praputra liwat incanging alismu kuwasa gandang rasaning hatiku senadyan wis ning serius waktu aku isih mampu ngladeni solahmu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduga anyrimpung jiwa ragaku kok kurang kehormatan mamprung rubuh ngarepin jong ae urip ana kutha gedhe kowe tak tukake omah saisine
sambab karo sapa tak suwun rina lan wengi megah-megah Gusti ngijabahi sakepan anggonmu bali kisahku berkaya tu ing muni taun nono windan nono enteni ing pucuk ing tresna balung nangka bebasane mung katon-katon tika wae aja lali pawelingku uga menas janji-janjimu aku kang setia satu tak enteni nganti saelingmu modalalas masuk Tasmin yo nangis sadro ning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambab karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sakepan anggonmu bali bisa kumpul kaya tu ing muni jaran tadi jaranan sing numpak ndara bengi tau nono windan nono tak enteni pucuk ing tresna balung nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae aja lali pawelingku uga menas janji-janjimu langsung ke ganti laneng ati penangane sate bapak satu tak enteni
yen pancene ora krasa boyo kandha kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli Pak Sardi ndak mriki mawon karo dene kono ya srene tamu jejer-jejer sinden penyanyi mriki kita anggap ngoyo-ngoyo ora gelem nyedaki Monggo Pak nyedek mriki mawon Pak yo Pak ora ben taun duwe gawe men kok Pak Simin Dun Gempon sing ngomong mau sapa mau bacok sisan ora aja nesu-nesu kowe kok teko omah anyang-anyangan lho Bose Cikarang monggo bose Cikarang mbak menawi ngersakne lelagon diceluk Bose Cikarang langsung ngene sana dadi semumet ya pusing sindene selak disai De rumangsane ya kumban kono cah kaya ngene lelagonku biyen kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kelo ati sasiku ya pancene ora teno ya kandha kandha sing prasaja aja gawe gelo ati waloya ora gondeli kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kelo ati selawase Waloyo. Udah laras. Sosotyanku Lara loko tansah ngelan sira Lelana wana coba nyandang rontong Nikmas Aku demi janji suci kang mesti nali Ayayi Nyawiji tekaning pati Supaya hati sayang bisa saking kakaknya Bimbing tunda sadhe katresnan Pujanku sayang manggih kangenan Mbre bisa kasembatan Anta jantine kasatnya waluya bersama Udah laras waluya Ribet biasa tiwas tuku ninja jebule pilih Vespa Masuk
kasih reki sayang nataku kang grego tresno nyanding sliramu emang kaya manis setianku iya lara lepatan sanggandelan lelono wono coba ngandang rodong Hending mas aku gemi janji suci kang wis tinali ayayi Wiji tegane pati supaya kate sayang tanah sasandingan kang yo bin tuno saking katresnan pujanku sayang manggih kangenan mreng bisa kasembatan anto janji kasatya alaya supaya kate sayang tanah sasandingan kang yo bin tuno saking katresnan pujanku sayang manggih kangenan mreng bisa kasembatan anto janji kasatya mreng bisa kasembatan anto janji kasatya Matur nuwun. ayo yo panase kok kaya ngene Mas Wibisono ini wonten ing Tengkok. Wilujeng siang matur nuwun. Pak Markon sarinane sawengine mbok ngrasake panase kaya ngene
titip tresno tresnanipun kanca-kanca saking Muda Laras ingkang katitipaken dhumateng warga ing wonten Pucung. Jaganan nganti sawase tresno iki ra bisa najan intan nang adok papane. Namung dumugi semanten sinarengan kanca-kanca Muda Laras Pasarna wilujeng sonten matur nuwun.